Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para permisa kepanggih malih kalih kula Habidah Nurina Majida ing seputar bocah pinter. Ingkang badhe ngaturaken pawarta Banjir Bandang Tejang Dusun Margorejo Pati Jawa Tengah. Sumangga pirsani pawarta. Wis adat saben tenane bangsa rendeng kang tumiba ing sasi Maret nganti tengah-tengahing Juni. Nyebabake kronologi banjir bandang ing Jawa Tengah, yaiku salah sawijining kota pati Dusun Margorejo Kecamatan Wedari Jaksa. Banjir bandang ning dina Sabtu tanggal 2 bulan Maret 2021 jam 14.30 WIB. Nyebabake jembatan kang ngehubungake salah sawijining RT karo RT liyane rusak. Mula warga ing Dusun Margorejo kuwi padha rugi. Amarga jembatan kuwi salah sawijining jembatan kang digunakake menyang perumahan RT 3 sekawan gangsal 6 lan sawah para warga. Udan deres marake debit banyu kalembapah munggah kanthi cepet lan nyebabake banjir bandang. Banjir bandang kanthi kadulan kurang luwih setengkul kuwi ngetakake kurang luwih jutaan. Lan banjir bandang kuwi nyebabake bangunan pinggir jembatan utawa hanyut kelintir arus, kerusakan infrastruktur, lan jembatan salah sawijining ing Dusun Margorejo padha rusak. Banjir bandang kuwi nembe surut sekitar jam 5-an. Amarga iku akeh warga masyarakat padha ngoyak butuh lan akeh ngetokake waraget. Mekaten ingkang saged kula aturaken menawi wonten kalepatan nyuwun pangapunten. Matur suwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.